Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukru lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad ibn Abdillah la haula wala quwata illa billah amma ba'du. Hadratal mukarramin wal muhtaramin kunjuk wonten ngersanipun para alim, para kiai, wabil khusus dumateng Romo Kiai Haji Hasib Hasbullah saha para kiai sedaya ingkang kita mulyakaken, kita dherekaken menggah dawuhipun saha kita ajeng-ajeng utawi kita cadhong menggah donga-donganipun. Kunjuk wonten ngersanipun para pamong minangka satriyaning negari Laladan Blora mriki inggih Bapak Wakil Bupati Gus Arif Rahman ingkang kita mulyakaken saandhahanipun. Kunjuk wonten ngersanipun para bapak, para ibu, kaum muslimin muslimat sedulur kula sedaya donya akhirat. Ingkang kula tresnani kalih lare-lare nem-neman mulai saking Ibnu, IPPNU, Ansor, Banser, Fatayat Muslimat, saha anggota Izhari tingkat nasional saha Jawa Tengah saha Blora ingkang kula tresnani. Nuwun sewu saderengipun menika cekak aos minangka kangge ganep-ganep ibu-ibu. Minangka paripurnaning adicara menika acaranipun Maulidin Nabi kalih mukoronah utawi ngiras-ngirus khol. Wonten gandeng cenenge nika. Kula syukur sanget amargi Blora menika meneng-meneng posisine no tengah ya ketok sepi ning mengolah diri bagi Raja Wali dalam sepi mengolah diri. Pramila kula remen kanthi ngucap sautama-utamane donga niku ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Wondene di berbagai titik di Blora kula sumerep piyambak wong gaene diundang di berbagai wilayah. Niku wonten pengajian-pengajian, majelis-majelis. Lah niku dipun wastani monggo Yai sugeng tindak wilujeng panjang umur. Kumpul-kumpul kados ngaten menika dipun sebut taman-taman swarga. Cethone lho niku sing do gelem duduk manis kados ngaten menika pancen nggih calon-calon penduduk swarga sedaya. Tur mestine enteke berangkat wau ya maknyeng ngono. Enting lah entenge ati budal wau Kanjeng Nabi nyebut sahalallahu lahu thariqon ilal jannah minangka ngalamat tondo gampange dalan swarga panjenengan piyambak. Lah diarani melih taman swarga soale ngrukunke tiyang sementen kathahe niki sing mesti tasih kathah cuman ndebas-ndebas sak nggon-nggon. Menika nedahaken suasana rukun. Lah rukun niku Kanjeng Nabi dawuh suasana swarga sing didunke nok donya. Wong-wong nak meh do icip-icip rasane nyenengke ngados wau. Gayeng ciamik lah. Nyenengke. Sawangsule nak ana suasana neraka sing didunke nok donya, wong nak meh do icip-icip
rasane ra gadhek ra enak ra bejaji niku Kanjeng Nabi ngrinci wujude niku tukaran padudon nganti gedene do patenan padahal jane lho niku wong ora dipateni wae suwe-suwe ya mati dhewe-dhewe mula pidato barang iki jane rasa suwe-suwe. Lah wong wujude pitutur niku ya ora omong tok. Kanjeng Nabi ancer-ancer paring dawuh kafa bil mauti wa'izun. Wis cukup yen mati iki dadi nasihat dadi pitutur. Mula Kanjeng Nabi dawuh nek ana wong mati kon ziarah. Niku jane kuwi wis budal lah gilirane dhewe kapan. Lah nek ziarah niku ana dongane inna insyaallah bikum lahikun lho ngono kuwi rambut ireng malah napa putih ngono kuwi ya wis pitutur pipi kenceng malah napa Bu kendhu kempot niku ya wis nasihat jane mula ibu-ibu sing wis sepuh ki tak weling ya wedak ning aja kekerepen sing penting malah diwudoni mawon sing sae gawe sarana ibadah soalé nak diwedhaki iki bahaya nak ngelo niku iso wedi mbek raine dhewe kok malah kaya mengkene niku lah kafa bil mauti wa idzan njur ditembangke kalih tiyang kuno para wali judule niku turi putih. Turi niku mituturi putih ke kaitane kain kafan. Nomor loro turi kuwi singkatan metu saka ari-ari jenenge lahir lah disebut putih niku atine suci. Nak sing mayit mau ditandur nok kebon agung niku kuburan soalnya sing diceblohno nok kono ora wineh jagung. Wong neng yo nggawa bibit jenenge ngamal. Engko ya tukul yauma idzi yasdurun nasu ashtatal liyurau amalahum. Kuwi nak dalile wong bluro ya sapa nandur bakal ngunduh ngono kuwi. Utawa diwalik ngunduh waing pakarti. Lah terus fama yakmal ila akhirih kuwi nak wong bluro ngarani becik ya ketitik Allah ya ketara. Lah sing muni lahir atine suci ditandur nok kebon agung niku donya kanggone bayi soale donya kuwi disebut agung mazraatul akhirah dadi sawahe akhirat. Lah niki turi putih. Lah awake dhewe niki nuwun sewu pucuke engko jujugane napa celeret niba nyemplung. Celeret niku gambarane urip niku ya Allah. Sejenak nggih dibandingke waktu bagian akhirat niku nok donya 3 tahun rata-rata niku iso disebut mak celeret. Niba nyemplung nok luang landak luang lahat. Mula niku ditembangke wong kuno-kuno kae. Nak wis mati tumpakane kereta Jawa, rodone rupa jujugane tanpa bantal turu dhewe. Nah, turu dhewe ra ana lawange. Terus ditutupi anjang-anjang dihurugi terus disawur kembang. Tangga kanca padha nangisi padha susah anggone nyawang. Terus dipathoki loro. Lah nak pathok siji wong bluro ngarani tenger, nak pathok loro niku tenger-tenger. Tenger-tenger nok endi? Ya nok kuburan kono. Lah sing ditakokke mbok kira kembange apa? Kembang kuwi
Gondone arum. Wong Jawa gawe krama sekar. Mula ana wong kok labete kados Mbah Maksum ngene iki gondone arum. Ngono kuwi. Mula ana wong ziarah kubur diarani nyekar kon kelingan karo labet apike jaman semono kae. Lho ngene iki wah niki nak diurutke kalih urute sejarah niku padha karo urute sajarah. Nak sajarah ki wit, nak sejarah niku wonge ngoten niku. Nak pujian nak langgar kula alite ngono Bu. Ayate syahadat. Ayate napa? Nah, wite iman, wite iman. Iman ki ya duwe pang, cabang. Wit kuwi ya duwe pang. Nggih. Godhonge selawat. Godhonge napa? Sithik apa akeh kae? Godhonge. Kathah, nak godhonge ora kathah, biasane amba. Gawe apa godhong kuwi kok kathah? Gawe menyerap cahaya. Ngono. Lah gawe apa solawat? Digawe menyerap cahaya. Soalnya nak ora kanthi solawat, rahmat ora medun, ampunan ora medun. Kudu melalui cintane Kanjeng Nabi nembe mandhap kawelasane Gusti. Yo ngene iki nak sing welas yo ngeki wedang kopi. Mbak Dah yo meneng wae. Ngono. Terus wae zikir. Wae napa? Zikir. Mula wong Jawa niku ya Allah, wah niku pedotan saking lafzul jalalah Allah. Ngono. Padha karo wong kene nyebut Bojonegoro ngono ki ya jikok mburine Jonegoro. Ngono kuwi. Nggih napa terus. Wah, mula wong kene nak nyebut atine ya zikir terus. Oh Allah. Pokoknya Allah iki ra kari. Allah. Apa meneh? Ndelalah ngono. Engko nak gumun ya wala. Ngenak ngloroi kemayu ya kuwi ning blendro. Allah. Ana sing luwih pendek lah. Lah, ngono ki ana maknane. Sing ditresnani karo sing dirindukan. Ditresnani yo nyatane ketok secara imanen iki udan medun tukul-tukulan. Lho kuwi iki nyata. Lah sing transenden kuwi sing ora ketok tan kinaya ngopo. Itu yang dirindukan. Pada satu sisi real, sisi yang lain Tuhan gaib tersembunyi. Wa dzahiru wal batinu. Cinta ya ngono. Ciluba nak omah gitu Bu, nak petuk ngono kae ba. Lah nak pas pisah mbok kerja mbok lunga ngono kae cilup. Nak lungane suwi berarti cilupe sing suwi. Cilup ba. Lah Tuhan dinyatakan oleh Syekh Rumi berpetak umpet dalam kalbumu, kadang jauh, kadang dekat. Nak cara tauhid iman itu yazidu wa yangkus, ya mulur ya mungkret ngono kuwi. Nak cara musim jenenge ya panas ya udan. Ngono ki wis ket biyen awet Nabiullah Adam sampai Adam Malik sampai lek Kasdam niku. Mulur mungkrete urip, nyokro manggilingane urip. Di anu Bu, wae zikir kembange pujian. Monggo sareng. Ayate syahadat terus wite iman godhonge. Nah, rodok dawa wong Jawa selawat. Wae zikir kembange puji. Ngono ki gawe pujian. Allahumma
terus ya sayyidina wa maulana ya adadama his daimatan lah bu lah ayat ke ketok apa to kae mboten ketinggal soalnya kependem lemah ning wong do yakin nak kuwi ana ayate soalé wite urip lah ayate jenengan teng pundi ya ana kuburan kono ya kependem ora ketok ki ora matamu ora roh lah ning nyatane ana keturunan ana nasab ana brayat kira ya mestine ana wite ya ana ayate ngono lho ndak mula dina iki ana anu Bu hujan dua hujan pertama hujan air yang kedua hujan cahaya nak hujan air jatuh di bumi hujan cahaya jatuh di hati ngono mergo acara iki lah nak hujan air tiba nok bumi wong-wong ya weruh kuwi suket tukul wit-wit do ijo ketok seger kuwi gawe nggambarke atimu nak mangkat ngaji kena hujan cahaya jatuh di hati hatine wong kene tukul sifat-sifat terpuji nak nok nggone dadah kae taman pepohonan nak nok atimu taman kebahagiaan lho ora mudeng ki nak dikeploki iki ya rada sugreng lah ono mula ana ayat niku digebyur toya wite seger Kanjeng Nabi ya dawuh kuburan kae gebyuren kalimat thayyibah tasaddaku li amwatikum kengko anak keturunane nasab-nasabe sing do manggon nok kono diparingi seger dalam segala bidang ngono lho Pak niku antarane sajarah karo sejarah mula niki kula rengeng-rengengke jenengan pokoke iki ge lek-lekan ra apa-apa to nggih wong wis turu awe cilik ndak ya ora waleh-waleh wong Jawa ki ngandani aja turu sore kaki ki kon tirakat melek sithik ngono lho ana dewa ngangklang jagat iki ra bahasa budaya asline hadis ya ana malaikat jam-jam yahmene iki diutus Allah kon takok karo sing do melek kae keronto-ronto melek kae njaluk apa hajate kae takokno engko tak kabulne ngono mula sing do utuh nok kene iki insyaallah hajate dikabulke Gusti Allah ana urusan apa sandang kelawan pangan iku bagianipun wong melek sabar narima lho amin ya robbal saniki kula wacakno syaire sedhela khol niki kula nggih mboten badhe dangu kecuali nak dikai guyon mangke jenengan sing jawab wal habibul ladzi sakjane nak grup Ishari mau ijek nok kene ora usah hadro niku saged turja syafaatu praka dianoke wau niku nepuke mboten entuk ngeten lho mboten entuk kedahe diegeske sithik lah dadi rada panas nek niku anu pancen nak wong gelem ngono ora ana gejala stroke ora ana mula urine tak ngono soalé ora ngene ya aku ya gek iso kuwi tok wah iki
Kopi Nasgidel iki, kopi kothok terkenal nok nggone Indonesia dari Blora. Nasgidel iki panas, legi tur kental. Niki judune rokok. Nak rokok ki rasa sing pokok, nak diisep kan seger lah, nak entek dadi tegesan. Dadi wong urip ki gen ngrasake seger, kabeh kudu ana tegese, ana maknane. Lah ana tulisane ngono kok ye, merokok membunuhmu, bener kuwi. Soale tembakau mengandung racun nikotin. Wah, niku bisane ilang kaya wong Jawa ngilangke pahite lekak. Pepaya dikai untuk yuyu kan hilang pahite. Gadung mendemi dikai awu kan dadi kripik. Jaran wedhus, jaran kebu sapi dipawangi iso lulut ki mandang gawe. Padha rokok nak rokok tok membunuhmu men. Ning nak dikai kopi diubah merokok menghidupkanmu. Ya mathuk ki kanggone sing iki mbela rokok. Ning seumpama ora kuwi ana meneh ngemut rokok kuwi iso gawe pengalian daripada engko bojomu ngemut pentile wong mestine kowe ora trima donya akhirat. Wis diglibet dialih-alihke mula nak bojomu ngrokok luweh gawe nyumpeli lambene ken ora misoh-misohi kowe ya kena. Pokoke wong Jawa ki pinter ngono lho golek kelah ki pinter. Daripada ngeplaki wong ya dikeplakke hadroh. Nak ngeplak wong ki biadab nak dialihke hadroh dadi peradaban. Kuwi mula ibu-ibu dijak Pak Yai tahlil Yasin manakib kira gawe nglindih ilatmu gen ora ngrawus bojomu. Kepepet kowe ora iso selawat ora iso tahlil mbok ya pinter nembang ngono wis lumayan, sepenting ora ngrawus. Wong lanang kok pok krawus ki kowe poyo lali kuwi sing ngetengi kowe ya sapa nganti ana anak apik kaya ngono kuwi. Kuwi rak ya produk pola pecicilane dhewe. Nuwun sewu niku. Siiran niki mangke jenengan jawab nganggo langgam wae. Wal habibul ladzi maulayasa ya rabbi bil mustafa kalih ya arhamar. Engko ditambahi syukur dari yakin ku teguh terus ditambahi gugur bunga. Donge dihadrohi saged sing nemokke lagu kebangsaan dihadrohi niku kula. Soale analisis kula ya gampil wong sing aran santri ki ya petikan sholawat. Dikai solmisasi ki rak kanggo adaptasi publik ngono kuwi. Cukup ngangge hadroh. Wong kadang hadroh orang nganggo keplok niku cukup to. Praka cukup. Lah kuwi wong semono. Lah nek Jombang nika pas Munas nika 30.000 wong ngebaki Jombang niku. Ya padha tepukane saged. Lah kuwi engko nak diusung nek nggone Bundaran HI ngono terus piye. Top tenan kuwi ngono. Den ora digawe demo kaya ngono kuwi. Ya Pak ya, didongake nggih Isari nggih. Mangke sing mboten saged lagu kebangsaan kula suwun etok-etok mangap-mangap nggih. Pokoke etok-etok umi-umi lah pokoke. Niki kuburane pundi makome? Oh mboten sing makom umum. Oh mriko nggih. Nggih namung damel anceng-anceng kanggo wong kene nggih. Kula suwun sabar wong mrikone ya gentosan. Ngenteni giliran pokoknya ya agama dienggo rak uripmu asyik awet tangi turu nganti mapan turu pepek wis to ngono terus mangke suwe-suwe rak ya mati dhewe-dhewe aja kaya wong Amerika ketuan ra ndek acara mati apa njaluk suntik dokter suntik mati suntik eutanasia sangka sepine urip lah ana kene nom kopen remaja kopen tua kopen sepuh kopen lho nganti mati wis jek diopeni kok. Mula donya ki engko rak do sinau rene, rukun ya rene, spiritual do rene, engko sinau tair saman ya ana Aceh, terus gambus ya nggone Melayu, engko terus sholawat izhari ya ana nggone kene nek Pokoke kene iki apa ya? Pinter ngolah kehidupan lho Bu.
Ngono. Padahal kaya ibu-ibu kita telo iso digodhog tok ya enak, digoreng ya enak, dideplok dadi gethuk. Engko pok kei ragi bar digodhog dadi tape, tape digoreng karo glepung dadi rondo royal. Aja apa meneh? Engko nak di are parut arang-arang kaya dadi sawut, engko nak lembut ya dikai gula abang ya dadi apa kae mata belong. Ngono ta Bu? Coba engko nak dipeme gaplek, engko nak wis dijur ya dadi bubur, dadi sermier, dadi klempon, dadi tiwul digodhog lah tiwul dideplok karo kacang tolo ki nak teng ngene kula jenenge panganan kok turuk bintul ki piye. Nak nok kene jare saplak. Apa satu bahan menjadi orkestra karya. Lho kuwi wong Indonesia ora main-main. Wonge ketoke lugu tapi cerdas secara peradaban. Lah wong pring itu digawe grabah kaya ngono. Wong tukune gitu karo gawene kaya apa rekoso gawene. Ngono ya murah, rinjing, cething, ayaan, tampah. Nggih ra Bu? Gawe gedhek iso, gawe omah iso, jakrukan, ayo. Padha karo ayate ya siji, ning diproduk dengan berbagai karya untuk membina masyarakat. Iki dadi tahlilan, iki yasinan, iki manakiban, iki sholawatan kanggo ngrukunke wong semono kan ya lumayan gawe apik-apik. Ngono lho wong kene, aja kabeh pok bid'ah meno. Cangkemmu ki lho angger muni ae kok. Lho nek ndelok dalile ya anu, ya apik kencana cara kramane, ning ndelok cocote iku lho. Lah nek wong nganggo dalil kok gimoyoki wong kuwi jenenge cocot kencana. Wis tak kei suluk Bu. Ulkur hadits as-salihin wa wasmahum fabidzikrihim tatanazzalul qutrun nada. Dia anu sapa Arif kene tari supire perang nganggo pakaian apa-apa. Wadhkur fabilatahum tanal barakatihim wa kuburahum zurha tanal fauzam bada. Monggo sare-sare. Huwal habibul lekol al-ahwa Gedahimi dua maula ala ril lihimi ya Rob waghfir ya
terakhir ya ar rahimin farij muslimin syukur dari yakin terus tanah pusaka syukur Tuhan, betapa hatiku takkan ya telah betapa hatiku tak akan sedih hamba ditinggal sendiri. Siapakah kini pelipur lara nan setia dan perwira? Siapakah kini pahlawan hati pembela bangsa? Telah terus tunai saya hilang gugur ya tanah air jaya sakti gugur bungaku di taman bakti di hari baan pertiwi harum semerbak menambahkan sari terus tanah air sakti. Nah niki namine tari sufi niki. Niki ya ana maknane. Keploke ra ngono, ngene mau lho. Keploki sehari kok ngono. Kowe iki ya sing pok senengi sing enak-enak to, sing ra enak barang ki ya dilek supaya dadi tamba no awakmu ngono lho. Bojo ki apa ya njur kena pok keloni tok nak ngrawus kowe mah. Ya kudu gelem kok ngrawus kok. Malah kuwi nak kowe pok pandeng wae malah suwe-suwe kowe ngungun. Ya Allah jenengan damel lambe kok canggih kaya ngono. Aku tahu dikrawus bojoku ora meneng-meneng tak pandeng lambene terus ngono. Lha napa Mas lah ya lambemu kok canggih men ya Allah. Ora pok kongkon ya muni dhewe. Tur enteke nyekleke piye wong ra ana cethetane. Ya wis ben anggepen musik ngono wae. Lho ganti wong wedok ya padha ya cerewet. Wong wedok ki ora duwe kala menjing, dadi wis dol kaya awit maune.
engko ora barbar wong kok sedelok kok. Melekan. Ayo kula maknani sekedhik terus rampung nggih. Critakno riwayate wong saleh. Lho, ngene iki. Kon critake dikholi ngene iki. Nah, gawe apa kok kon critake riwayate wong saleh? Ya sing do rawuh ki engko kecipratan gondo arume Mbah Maksum. Sak anak turunmu niku kecipratan. Mula anak wong ki rumangsa ora gablek dhuwit kok kepengin gondone wangi ya kudu ngalahi nyedak tukang dodol minyak wangi. Kanjeng Nabi dawuh ngono kok, engko ora dileleti. Engko ora disemproti njur melu-melu wangi. Lah sembayang ki apa ya gampang ketrima to, aja kulino dhewe. Jamaah lah gedene kok ora ketrima dikatutke sing ketrima. Ndonga barang ngono aja kekendelen ala ndonga dhewe ya kaya kabul-kabul. Ngono, ya kaya ngene iki kumpul-kumpul. Lah engko penyuwun jenengan diamini karo wong sing nafase arum, lah ndadekno dongamu diijabahi Allah. Ngono lho, Pak. Kumpul-kumpul ki barokah tenan. Ngono. Saiki tak oyak, lah sapa ta wong saleh kuwi? Iki ya disiirke, Bu. Kang aran saleh. Bagus. Nah, atine sarana mapan seri ya ditata laku torekot lho uga manjing uga hakikat manjing rasane selawate ya Rasul Diwal. Nah, padha-padha nyaket, Bu, kula kei sangu damel wangsul. Nggih. Tombo ati. Kok iku kan nek diwarai kon meneng sing angel kok. Ora kuwi. Wah, malah lali sisan terus. Lagune iku lho, lagune piye mau? Tombo ati nyaket kiai lho. Nyaket lho sing muni ngono wong Jepang kok ana sing ngriset Indonesia. Jujune Indonesia ki kok ana kiai-kiai sing gawe wadah madrasah, TPQ, pondok, PAUD, majelis-majelis kuwi sing dadi ruang kanggo anak-anak bangsa selamat dari pengaruh global dunia yang bisa membawa ekses dekadensi moral. Kuwi labete kiai nak pireti. Padahal ibu-ibu kiai ki donge ora wajib mulang. Sing wajib ki pakane karo makane utawa cara kasare sing ngetengi karo sing do metang-meteng kuwi. Sing wajib kuwi ning gandeng alasane tak takoki jare ra kober, nomor loro jare ra iso ngilmu katahe semono. Lah kiai memethik ande pok mulang dhewe repotmu kaya apa kene tak bantu. Aku sing gedhekke atine, kowe sing gedhekke jasate. Kau yang melahirkan jasadnya, kau mii air susumu, bayimu besar. Kiai yang melahirkan makrifat dalam kalbunya biar menyesap ajaran Rasulullah, biar megah hatinya.
Lho ora ketang ra mudeng nak keplok iki pokoke suger. Ngono Bu. Nyaket kiai. Mula nak sowan kiai iki ndelok labete gedhe kaya ngono kuwi aja sampe wong-wong tok. Jenenge sowan kiai niku ya mestine kudu nggawa-nggawa kok gula kopi nggawa anakmu kuwi mau lho kok iso gula kopi ki piye maksudmu? Dipasrahke nok lembaga apa kono? Kok malah nggo gula kopi. Nggawa napa? Gula kopi. Ya gula kopi barang kok anak terus. Ya baleni tombo ati apa mau nyaket nah purun ngaji dilampahi diulang tombo ati nyaket ya purun dilampahi selawate sholat Rasul sholat salamu terus lagune insaplah terus jika imu dunia hanya naungan untuk makhluk cip. Jadi dalai lagi nglagokke ngono ki njinguk selawatan kok kene. Ngono padha karo cosplus kae. Hutan hanya kolam susu, kail dan jala cukup menghidupimu. Kuwi kan jinguk kok Tuban kono wong asline kono. Allahumma sholli wa sallim ala. Ya aku kuwi sing ngonangi aku tok kuwi. Lah wong aku ayem-ayem nok kursi nok bis nok Semarang kok Surabaya kok ndak ana pengamen pintu surga di mana engkau ngono ki nok kupingku ora kuwi wong kedisian selawatan nang kene ya Thaibah ana sing padha Bang Thoyib Bang Thoyib, kenapa? Kuwi njingok ya Thaibah. Wah, nak tak oyak Gus Ali we, Gus. Sing bumi solawat mboten Sidoarjo tok lho. Lah ndi? Ya Indonesia aku muni ngono. Bumi solawat ini Allahumma sholli ala Muhammad. Kaji terbanyak Indonesia, muslim terbanyak sing hafal Quran bahasa Muzati Bangilan ya. Allah ya raham 2 juta wong ngaji terbetah ngene iki sing ngerti sapa jamaah jauhlah sing kulino lunga jauh lah kuwi soalnya sobone Afghanistan tak takoki pirang negara Kang 17 negara oleh-olehmu apa oleh-olehmu apa Kang dhek muni ngene ora ana syiar Islam terbesar kecuali syiar Islam di Indonesia lho. Kowe ngerti iso kaya ngono kuwi. Mboten ngetos. Lah ya kuwi labete kiai-kiai ndomprok nok kampung kuwi nata peradaban hasile kuwi nak pirti. Aku muni ngono. Selawatan kaya ngono mau sing ana ngendi jajal? Indonesia tok. Canggih niku.
Kaya ngono ki nek gawe piye idene kok. Ya Allah, kaya ngene. Oh, ngene. Mem dan iki gandeng akeh merunduk. Kuwi produk ndi? Ini pengolahan peradaban. Ngono. Ya ora salah to nak sego ki didadekno iki, dadekno iki. Ayate ya siji. Ning diolah wong kene kiai-kiai dadi peradaban sing dadekno Indonesia tetep tentrem seprene kuwi. Dipancing-pancing panas emoh. Gitu. Wong nyolong wae ora duwe kepepet tak deloki becak nang nggone cepu kono kok. Becak ora payu tak tamatke tumpaki dhewe kok. Jajal seumpama dhek ngladeni kejahatan sing muncul, garong nyolong apa ora geger donya. Wong dodol serabi wae tak dedes kok jam 3:30 didorong anake telu, makane kaya dadi jarane gerobak, buka lapak. Awet jam 4 nganti jam 7 berarti piro 100 nih Pak Yai, nak kula kelumpuke sesasi kula 3 juta. Kula pun ditinggal bapake, gedhekke anak kuliah kula ngangge niki. Serabi niki. Mula nek ana wong kok do are melarat do nganggur kuwi iki piye gawean pirang-pirang kok matamu ki piye? Wong nandur apa jagung ngono ki sithik cilik ya tukul kaya ngono gedene dijoli telu gede-gede semene kok. Pelok semene ceblokno bumi wit pelem gedene kaya ngono kok. Wong Jawa ki seneng nandur soalnya ngerti barang cilik kaya ngono jerone ana wite gedhe wae jutaan. Apa rete? Ngono ki kudu dadi angen-angen. Meroe kok duit ora gelem kerja, luhur ora diatur, nikmat ora taat. Nyekeli duit mau kerja, akhirnya nyelampar to. Dak sia nggone wong liya. Kaya ngono ki ora cara wong kene. Dituntun kiai tani apa, glibet apa, dodol siomai apa, dodol bakso, angkringan. Sing penting halal kan ngono, Pak. Pun ngoten mawon. Niki nyuwun duka mugi-mugi khol niki nyiprat wewangiane tenggene panjenengan sedaya. Nomor kalih niki make wangsul do nggembul barokah. Lah nek sumerep kubure wong saleh ziarah. Ya bena wis ra ketok ning mata atimu weruh jenenge kelingan. Ngono. Sapa kandha ora ketok. Ketok ning ora nganggo mata sirah, nganggo mata ati jenenge kelingan jenenge. Kanjeng Nabi ya ghaiban anna fa anta qarib in masani yadur fa anta raqib. Ya Rasul, senasa jenengan niku adoh jarake kalih kula ning jenengan cedhak teng ati kula. Ya kelingan jenengan. Ketika masalah menderaku, aku jadi kuat ya Rasul ketika ingat masalahmu begitu besar. Sebagai kekasih Allah, apalagi diriku sak gede-gedene masalahku tak anggap cilik, terasa engkau mendampingi dalam hidupku. Ya Rasulullah, engkau bakir rembulan. Walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tapi temaram cahayamu menerangi gulita malam jiwaku. Engkau bagai matahari, walau tanganku tak mampu menjangkaumu, tapi panas api cintamu menghangatkan sedalam kalbuku. Ya Rasulullah, walau aku tak pernah menemuimu, tapi kado-kado cintamu sampai di kampung Bloraku ini. Ngono Bu. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasul ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan naimin hamdan syakirin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma ja'alna minat tawabin wa ja'alna minal mutatahhirin wa ja'alna min ibadikas sholihin. Allahumma fil mu'minina wal minat wal muslimina wal khususan ila ruhi abaina wa ummahatina wa abnaina wa banatina wa ikhwanina wa akhwatina wa asdiqaina wa aqribaina wa masyayikhina wa liman lahu hakun alaina. Ya Allah Gusti, panjenengan dandosi awak kita sedaya lahir batosipun sarana manah ingkang sae lan suci. Ya Allah kita nyuwun manah menika saged langgeng anggene eling dhateng panjenengan saha pinter oleh nyukuri dhateng sedaya kenikmatan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.
Rabbi fili wali walidaya wal mu'minin. Matur nuwun saderenge kula mandhap ingkang badhe nyawang kula riyin nggih monggo kula nggih tak gentosan nyawang panjenengan sugeng kondur makarya damai di hati rukun keluarga damai bluro damai Indonesia. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.